Dina iki aku lagi ana ning tengah sawah ya. Ning sekitaran Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Kae ning ngarepku kae rumah sakit Campur Darat. Sugeng siang lur, sugeng kepanggen malih neng channel Regem Vlog. Dina iki aku lagi ana ning tengah sawah ya. Ning sekitaran Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Kae ning ngarepku kae rumah sakit Campur Darat. Sing ketok remeng-remeng kae iki Gunung Tanggul Buireng dulur. Kae iki suasanane petani kene tas tandur lur, wis matun pisan. Dadi suasanane ngene iki. Iki sing ketok tembok kuwi SMP Campur Darat. Sing ana ning desa kono ki Berjo Ingas Pelem gitu lur. SMP loro ora karo. Terus neng gunung kae iki Kecamatan Tanggung Gunung lur. Suasanane alam iki mau ya kaya biasane padha gundul. Sing ketok ijo kae iki tanduran jagung sing tas tandur. Lan kayu jatine mulai ketok grumbal-grumbul tapi ora rata. Suasana alam pedesaan neng sekitar kene iki masuke Desa Ngingas, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Suasana ngene iki lur. Sayangi gunung-gunung iki padha gundul, dadi iki apa jenenge ya mengurangi keindahane alam. Suasanane ngono ki lur. Ya nggih. Wong arepe marung nggih mul, arepe ning kafe. Soalnya ora adoh ning mburi kuwi iki kabeh lur. Suasana keindahan alam neng sekitar Kecamatan Campur Darat karo didampingi gunung-gunung. Kae ana apa jenenge? Grojokan kae neng perengan. Kae remeng-remeng keduduan kae neng gunung. Kono kae isih mestine sik tanggung gunung kalau ndhuwure. Suasanane ngene iki lur. Nah iki kasep pra ketanduran paling kejeron apa kurang binih dak kae. Akeh sing ketok ning etan kae iki Gunung Budek lur. Kae iki Gunung Budek neng Kecamatan Campur Darat neng Desa Tanggung. Kayak Gunung Budek. Suasanane ngono kae lur. Kayak kafe, warung kafe kayak gini. Ning kene rata-rata petanine tas tandur kabeh lur. Jadi urung enak sing apa jenenge sing panen. Kae enak wong karaoke barang kae. Suasana neng tengah persawahan
Iki mau dengaran ora nek manuk apa-apa lur, ora nek manuk ngoceh. Manuk emprit yo isik urung tak akeh wong parine sik tas tandur lur. Dengarku enek gubuk. Kuwi wong lek sregepi ning sawah nggawe gubuk lur. Soale timbangane mulih adoh. Kuwi nggawe apa jenenge ler ning gubuk ngono lur maksude. Nah ngono kae. Dan parini ijo-ijo royo-royo lho. Ki bar mupuk basane wong Tulungagung iki bar garem. Jadi ketok ijo royo-royo, tapi ya sik tas matun pisan paling ki lho. Kae ning kecenge tower kae iki kuwi desane Golong. Kono ki Golong. Kono ki Golong, saking tower. Jadi suasanane ngono kuwi lur. Nah, ki bayangne mbiyen ki ngene. Gunung Budhek ki kulone ki rawa lek biyen lur. Rawa banyu ngono. Kayak ngene iki tapi rawa jeru ben numpak prau lek rene. Lek saiki wis sat. Dadi wis kena diomahi. Mbiyen kene iki jerone 10 meter. Dadi numpak prau. Kayak Pak Tani arep ning sawah. Pak. Ya. Arep ning sawah Pak Tani lur. Aku mulai kok kerja iki. Oke, dadi mbayangne jaman kuno ki ngene kuwi. Dadi ning kulone Gunung Budhek banyu, tapi iki banyu sawah lur, mek mbayangne. Lek biyen jeru rene iki numpak perahu 10 meter jerune kene iki. Saiki wis dadi Rejo Kabupaten Tulungagung lur. Dadi ini kena diomahi koyo ngono kae lah. Koyo ngono kae lur. Yo sanek dalan ning ngene iki. Biyen jere mbahku lek rene iki golek iwak. Karo golek woh trate lur, digoreng. Lek bocah saiki wis ora wis ora enak wong goreng woh trate lur. Lek wong biyen panganane woh trate karo janganane kangkung. Lalape yo kenikir ngene iki. Kenikir ngene iki terus lawe wak kutuk, wak lele, wak wader ngono mben lur. Tapi jerene mbahku mbiyen ki sing ser iki segone sego telo digethukne. Terus lawe wak kutuk utawa diwalik. Segone gethuk kutuk dadi iwak kutuk mau dieplok dadi gethuk dipangan karo kulupan. Ya kulupan genjer, kangkung. Ngono kuwi lur. Terus lek kesel jamune iki suket suket mutiara iki. Iki yo jamu iki lur. Ki nek godhong meniran ngene iki lek kesel ngono kuwi jamune wong mbiyen. Ngene iki. Ki godhong patikan kebo ya jamu lur lek kesel-kesel ngono kuwi wong mbiyen. Terus mari ngono numpak prau neh. Rene iki ya golek iwak. Gawa payal cara biyen ngono jerene lur cerita ning aku ki. Ya wis cukup sakmene lur. Anggenku gawe video dina iki muga-muga menghibur saka sekitar Kecamatan Campur Darat
persawahan. Saka Pak Rocky Vlog, nuwun.